arah gantosan kalian bangun Badli itu. Mas Yusuf, ayo Mas Yusuf. Go Mas Yusuf. Beri tepuk tangan untuk Aji Laras dan Putra Setio Pujoyo. Kabudayan sedaya ingkang karaya-raya midhangetaken wulan raja Ramadan Bonamade Dewa Batara cacat Pangesukara ana manggonan apik kakang iya Ade ayo dhewe kudune ngayahi karya De. Iya kakak. Wah. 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 Persiapan Cokro Wisma Budaya. Persiapan untuk Cokro Wisma Budaya. Wah. Yang selanjutnya Cokro Wisma Budaya yang berasal dari Desa Kutosari, Kecamatan Gringsing, Kabupaten Batam. Cokro Wisma Budaya, beri tepuk